Siratmojo risang pengantin putri Kenya Ayu Eka Widi Astuti Jinangkah kepareng anglenggai kursi nenggoyang nglenggai kursi gading dampar pamukir sinten to ingkang kepareng anjenggaraken pengantin putri ingkang parang mijil saking panti pamondokan ya sasana panti Palerman titah jalma manungsa mangejawantah kawujudan putri ingkang ngagem busana sarwi retna ya kawujudan kaparingan asma panjenenganipun Suba Manggala ya Manggala Suba kaparingan wasiat asma pun Genduk Ayu Rini mijil saking panti Palerman Padusunan Purwoharjo lamun to Cinandra Suba Manggala hanglerapaken Sekar Melati tindak lumaksana kanthi obah ungling asta andherekaken ungling gongsa ketawang Puspawarna saya dangu sadhetasa ngalela tejanipun Kenya Ayu Eka Widyastuti putri Pambayun panjenenganipun Bapa Dakwan Sarimbit Ibu Umi Astuti lamun to hamantesi ingkang putra putri pengantin putri Jinangkah samparanira tumuju wonten ing sasana rinenggaya nglenggahi kursi gading Pajaka Mulya lamun to Cinandra Siratmojo risang pengantin putri bebasan kacandra ananging luwih warna lenggah-lenggah tindakira pengantin putri andherekaken lampah laju Suba Manggala keparenging manggih katingal badhe lenggah anggana raras sinten to ingkang kepareng angrumini lampah wonten wanedya alit ingkang dereng yuswa ingkang sarwi retna busana kembar pasuryan kasebat saged den wastani patah sakembara sagung para lenggah sampun katingal unggan kang tinuju bilih pengantin putri kepareng minggah wonten sitinggil Binaturata yang nglenggahi kursi gading pamukir kadang pangreka cahya sinar sungging ingkang andherekaken tindahipun pengantin minangka setunggalipun sarana dokumentasi DWS ingkang den pandegani kadang kawula sepuh Kang Mas Yanto ugi pun bagus Yoyok S Virgota dasar ingkang ngasta DWS asma kondangipun DWS Mas Yanto piyantunipun nuwun sewu gapyak semanak mboten badhe angling-semaken minangka setunggalipun dokumentasi lumantar setunggalipun asisten wonten Mas Yoyok piyantunipun tasih nem Jejaka Tumaruna dereng gadah garwa ingkang nomor kalih kalih ingkang semindah sampun katingal ndungkap sasana rinengga kori-korining wewangunan kursi
Pajaka Mulya den lenggahi genduk ayu Eka Widi Astuti lenggah anggana raras. Sakno lho pengantene lanang wis kepanasen. Mbak Rini mabur, Mbak. Kenyayu Suba Manggala ya Manggala Suba nglarapaken ingkang putra penganten kakung lumantar ungeling gending pahargyan Kebo Giro Mas Marioto Pandhawaning nun kawula sumanggaken. Nun katur sagung para tamu ingkang pinarak lenggah wonten ing Pandhape Agung kepareng katuran panjenengan jumeneng sawetawis paring pangurmatan katur kenya ayu gipun bagus penganten kakung. Katingal saking Pandhape Agung kori ning wangunan Jumloro cahyane mencorong tejane Sirat Mojori sang penganten kakung pun bagus Aan Teguh Febrianto SPD. Jumeneng wonten ing marga agung marga ingkang tinuju lumantar panjenenganipun Rama Ibu. Daya-daya penganten kakung kajengkaraken saking Panti Palerman Sasana Panti Pamondokan ingkang kepareng Den Papak. Ingkang raka garwa pun bagus Eka Widi Astuti. Saya persilahkan untuk mempelai laki-laki memasuki tenda kehormatan tuan rumah dan permohonan maaf untuk semua relasi tamu undangan yang kiranya sudah hadir tidak bisa berjabat tangan dengan tuan rumah Bapak Dakwan beserta istri. Permohonan maaf, beliau masih mengikuti jejaknya dari tata rias untuk acara panggih teman kedua mempelai, dan mohon maaf kami tidak monoton pakai bahasa Jawa halus. Kebetulan mempelai laki-laki dari Kalimantan Tengah. Oh tapi Jawa dong. Sigroing Bantala horek saknalika sasana Pandhape Agung kori ning panti paiwahan. Genduk ayu Suba Manggala Suba pun kenya ayu rini. Lulus Raharja anglarapaken ingkang putra penganten kakung pun bagus Aan Teguh Febrianto. Kepareng penganten kakung andherekaken tindakipun Suba Manggala ingkang pareng badhe kapanggihaken dumateng ingkang raka garwa pun kenya ayu Eka Widyastuti. Lamunta Cinandra Sirat Mojori sang penganten kakung kadya kurang candra luwih warna bagus pasuranira. Nikolai dedeg piyadakira saumama tamtama tatak tangguh tanggung jawab prapten ngendhon. Dia hamer peki tindakira Senopati sakembaran Talangpati Tarang Yuda ingkang parangangasta Kalpataru Dewandaru Jayandaru kawujudan cengkir gading Sekar Mayang pratandha jengkarnya penganten putri saking kori ning wangunan mandhap saking Sitinggil Binaturata ingkang kepareng hamapak ingkang raka garwa pun bagus Aan Teguh Febrianto. Samekta ing gati syogeng diri panjenenganipun penganten kakung putri saha kadang pangadibusana ingkang kepareng hanyawisaken
sedaya sesaji samudayanipun katingal Dodot Sida Mukti onten Bokor Kencana onten Kendhi Pratala ingkang isinipun Tirta Perwitasari Toya Suci saha Sekar Tripuspita Pancawarna ingkang kepareng mangkih angadhani tinarbukanipun adicara panggih titaing jalma manungsa kepareng mandhap saking kori-korining wangunan ya kursi Pajaka Mulya tindakira penganten putri anggenya lumaksana andherekaken suba manggala lumantar ungling gending-gening pahargyan jinangkah lumaksana lengkeh-lengkeh kadya pindha singa lupa lumaksana penganten putri anggajah guling wis lamun to penganten putri angancik dewasa anilaraken remaja putri angrakit menggayang bekak bali wisma gesang bebrayan mugiya tinebihna saking goro-godo lan rencana Suba manggala pun kenyayu rini lamun to caket anggenira lumaksana anglarapaken kenyayu genduke Kawidyastuti ing ngancik adicara panggih lumantar Ibu Pangadibusana sedaya saji sampun katingal wonten ing sasana Pandhapi Agung. Katuran kandhek lumaksana Sratmaja sang penganten kakung Maputri katingal saking Pandhapi Agung penganten kakung Angasta Gondang tutur penganten putri Angasta gondang kasih lamun to Cinandra gondang tutur gondang kasih kawujudan suruh ingkang tinemurosipun kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawe lamun to kawujudan suruh beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane angrapal japa mantra penganten kekalih kumlawe astane abebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun kaping 3 kanthi mripat gocak embelalak sebungkul bawang denadani Bu Pangadibusana Purnanira abebalangan gantalan suruh saha kanthi tangkeping asta Den Wiji Tirta Perwitasari ngancik menggawe ngadicara siram jamas kepareng ingkang putra putri penganten Den Wiji Tirta Perwitasari ing pangajab saderengipun kalenggahaken penganten kakung Mia Putri Den Wiji Tirta Suci manunggaling sih katresnan jati ingkang kepareng putri penganten saha ingkang raka garwa ing mangkih kajurungi dipangestu Rama Ibu
ingkang parang kalenggahaken wonten ing kursi Pajaka Mulya yang nglenggahi kursi gading dampar pinasri kasigek ngling gongso kebogiro saking AVR kalajengaken kodhok ngorek ndungkap menggawe ngadicara putri penganten sarwianjengku dodok sesebokan nyuwun tambah berkahing ingkang raka garwa ing pangajap ingkang putra penganten kakung keparang jinanggah saha anggetruk bantala amidhaan tiga padha tinapak pecah saknalika bebasan to penganten kakung miwah putri wis pecah saking panggula wentahing Kanjeng Rama panggula wentahing Kanjeng Ibu pecah nganti gandhen wiji tirta Perwitasari lumantan ingkang raka garwa pun gendho ayu Eka Widyastuti katingal pecah nganti gorek saknalika wis kaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun Pandhapi Agung samukta ing gati sawe gendhiri Kanjeng Rama Ibu ingkang parangampi Dodot Sidomukti kawujudan Dodot Sidomukti ingkang werninipun abrit plerek pethak penganten kakung miwah putri pinayungan songsong agung ingkang pareng katindakaken panjenenganipun Ibu Pangadipusana lumantar angrumini lampah suba manggala suba tumuju wonten ing kori wangunan ya kursi Pajaka Mulya kadang putri Dumas utawi Brismet saged andherekaken tindakipun penganten kekalih Ambika Marga Agung langkung rumiyin katingal jejel riil saben-saben ing pamidhangetan Pandhapi Agung para putra putri wayah ingkang hamengku gati langkung-langkung para tamu kakung miwah putri lamun to kapunggel anggenipun nembe wawan rembak wawan pangandikan samya kami tenggengen hanyekseni panggih nyadat Widi Widana Surakarta hadine ngrat bebarsanto para putra putri wayah samya dodok kemroyok ngadeg bebasan kemriyek ngampiang kadya wong jala iwak getak wis kaya wong gusah manuk goreknya Pandhapi Agung wis kaya andoyong-doyongna
sawijining pancak Haliwinangun pahargyan panggihnya penganten kakung putri lulus Raharjo kepareng panjenenganipun Rama Dakwan Sarimbit Ibu Kajurung Pangestu kadang besan ingkang mijil saking Laladan Kalimantan Tengah samian nderekaken tindakira putra putri penganten tumuju wonten ing sasana kursi palereman ya sasana Pandhapi Agung kursi Pajaka Mulya lamun to Suba Manggala lumaksana jinangkah sekedap noleh wingking sekedap noleh ing kering obaing ungling asta genduk rini minangka Suba Manggala lamun to caket anggenira lumaksana penganten Sarimbit katingal tebih saking kori-koring wangunan awit awrat andherekaken tindakira Suba Manggala kadya rinunce Sekar Melati penganten kakung Mbah Putri ingkang anggota arum Sekar Melati sak kepel gedene katingal lumaksana penganten kakung Mbah Putri kadya Sekar Melati kopat kapit wis kaya petiting naga dumateng panjenenganipun para tamu kakung Mbah Putri sawetawis panjenenganipun jengkar saking palenggahan kepareng saged kundur nglenggahi kursi rinengga ingkang hamengku gati ananging kasuwun jurung pangestu katur ingkang putra putri penganten lumantar ingkang hamengku gati Bapa Dakwan Sarimbit Ibu sak kulawangsa titaing jalma manungsa mangejawantah kakung Mbah Putri Purnanira Danadani Bu Pangadi Busana tindakira minggah wonten setinggil Binaturata yang nglenggahi kursi Pajaka Mulya rinancang saha rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana ing ngancik adicara ing mangke wonten adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya adicara dahar kalimah gembul bujana Andrawina dahar sesarengan penganten menggaing adicara unjuk toya wening Tirta Perwitasari ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala soing mangkih pamungkasing adicara bedah saha sempaling ingkung ingkang kaaturaken saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana Dewi Make-up Tata Rias Dekorasi dumugi unggihan kang tinuju
Kanjeng Rama Ibu ingkang kepareng anyepeng badanira penganten kakung Mbah Putri kanan minggahing kering penganten kalenggah kenang nganggai kursi gading pawukir ya lenggah anggana raras penganten kakung Mbah Putri lenggah anggana raras jinajaran akekanten asta lamun to anggadhahi semboyan boten badhe ginggang sak rikma Nak Mas Bagus Aan Teguh Febrianto ingkang katingal ya Bagus Pasuryanira mikulai dedeg piadekira saumpama tamtama tatak tangguh tanggung jawab raptengendon keparang angayomi anentremi angayemi ingkang ngraka garwa pepudhanipun Kenyayu Eka Widyastuti katingal genduk Eka Widyastuti angagem cunduk mentul ingkang pinasang tata pinatut wontening rikma ingkang katingal anjanes Cinandra Prang Candra alis nyonanggal sepisan kadya mripat kocak ambelalak damar kanginan sebungkul bawang irung bangir es semu sepet madu turintik miji timun pipin duren sak kue lambe sinigar jambe jangganyo mangulan-ulan lamun toh hamantesi marak swan Kanjeng Rama Ibu lumaksana dodok sesebokan saha tangkeping asta sumembah wonten ngarsanipun Rama Ibu nyuwun tambah berkahing pangestu kepareng hang rakit sekar cempaka mulya gesang bebrayan muga penganten kakung Mbah Putri enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung Mbah Putri ing mangkih dados putra-putri ingkang saleh salehah Rama saha Ibu nampi sungkemanipun ingkang putra kekalih jelek sinendal mayang penggalihipun Bapa Dakuan Sarimbit panjenenganipun Ibu Umi Astuti rinangkul kinempit-kempit ingkang putra kekalih Den Sembur Japa Mantra Rama dalai buah ngaturaken senjata pamungkas tinampi ingkang putra kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mugia mlebet wonten ing sanubari dayanana ing kasantosan so katingal pandhapi agung kori-korining wangunan Ibu Pangadi Busana tasih nglajengaken menggaing adicara sungkem saya mangke ing putra putri penganten jumeneng saha kundura ndherak sungkem wonten ngarsanipun Bapa Sudarji Sarimbit Ibu Sriyati lumaksana dodok marak swan Bapa Sudarji Sarimbit Ibu sami ugi nyuwun tambah berkahing pangestu anggenya nyuwun tambah donga pangestu Rama Ibu
Enak penyanyi ya. Santi lumungan mangan ya. Sagung para punden para rawuh purnanipun adicara anglajengaken menggaing angka urut salajengipun adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Purnaning gati pengantin kakung Mbah Putri nyuwun dipangestu Kanjeng Rama Ibu. Kalajengaken menggaing adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Kadang putri-putrining Dumas samekta ing gati siaga ing diri angaturaken sesaji ing ancik adicara tumplak punjen tampa kaya kepareng enggal-enggal minggah wonten Istinggil Binaturata. Adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya ingkang isinipun uwos kuning arta receh, kacang kawak deli kawak, tinampi ngraka garwa menangka setunggalipun bebono anggenipun alumban wonten ing madyaning bebrayan. Setunggalipun pangreka cahya tasih handharaken adicara kacar kucur tumplak punjen menggaing adicara kalajengaken dhahar kalimah saking Kadang Putri Dumas nuwun sewu rada sithik wektune Mas Kipli seneng dan ayo mlebu timine DBS menggaing adicara dhahar kalimah Gembul Bucana Ndrawina pengantin kakung Mbah Putri angrahapi pasogatan ing ancik menggaing sesaji adicara dulang dinulang. Purnamira ngedhapi pasogatan dulang dinulang minggaing Putri Dumas ing ancik
adicara unjuk Tirta Perwitasari. Purnaning gati paripurnanipun adicara saksampunipun bedah saha sempaling ingkung paripurna. Nun sewu kawula nampi atur saking panjenenganipun ingkang hamengku gati panjenenganipun para tamu ingkang nembe rawuh kepareng pinarak saha ngedhapi pasugatan kapunggel menggawe adicara panggih rehne kantun adicara unjuk tirta wening dalah bedah saha sempaling ingkung sarana hiburan saking AVR kalajengaken lumantar atur pamundutan saking kadang kepanitiaan. Pilih anggen kawula matur kirang nuju prana nyuwun pangapunten. Rangkaian acara hiburan berlanjut, sebuah lagu tetap menemani semua relasi tamu kehormatan. Ada Santi Mayora saya hadirkan untuk menemani semua keluarga besar juga jajaran tamu-tamu undangan yang baru hadir. Nggih, matur sembah nuwun Pak Duhri nggih. Jarine Pak Duhri langsung hiburan kok. Ya, siap. Saya mengikuti dari keluarga besar ya. Sebuah dendang langguti Santi, mongan mangan kerja. Cepat gede engko cepat tuwa endang. Ngene. Sebuah lagu tetap dendang kebersamaan ada Santi Mayora. Oke, Nendo. Edit. Aja jenengan api-api Santi Mayora entit entar nih. Oke, semisal kembali diucapkan selamat siang jelang sore, khususnya buat saya sendiri, juga buat apa Pak? Urung loh Pak, ngomong urung rampung loh ya. Juga buat segenap panitia, ini spesial buat para tamu-tamunya diucapkan selamat datang dan selamat nikmati hidangan. Juga kembali masih dihibur bareng AVR. Son sakarepe dhewe muni kono ra muni ya kono. Ya apa nek muni kono ra ya kono ra apa-apa nek. Arep main ya luweh bubar ya luweh aku milih bubar. Wis terserah wong aku wis bayaran dadi muni ya kono ra ya kono, main ya kono ra ya kono. Cingire bocah. Lagunya di? Ayo karepku tok wong aku sing wis bayaran kok. Ya ini satu tembang permintaan dari siapa Mas? Dari parkir, perasaan parkir do balik kabeh arek Mas. Aduh kok karo sampean kok. Oh ya, ini spesial buat yang punya parkir ya Mas ya. Dek menengahi kok. Ngapusi berarti sampean ya. Bu nanti jangan lupa ikut nyanyi ya.
Oh, bojone wae. Ya. Bu Sri